Wafihi sirun di arbabil ahwali wafihi lan iku ing dalem opaya kadung lali kadung pedot hak ya huruf hak ing dalem huruf hak sirun dari rahasia ri albabil ahwal kedua biro-biro andueni Ahwal itu lakone ati jenenge ahwal, nek lakone jasmani jenenge afal. Ahwal itu perasaane akal lan menungso sing nek njero ni jasmani. Liduhulinar kanggo mlebu marang pira-pira geni. Fa inna sak temene nar ka tatfa bisa mati utawa sirep apa nar. Min khawasihi songo khasiate huruf hak itu kena kejimat kanggo njogo omah cegak kobongan ngontor cegak kobongan li asahwa libat lis apa ya sahwa kebusek kabeh lam mari kapa li sah ngono. Ayo sing kowe ngarepe wasihi li tabtili nah. Li tabtili syahwati nah. Oh to Pak. Li tabtili syahwati kanggo batalo syahwat ya kesenengan-kesenengan. Iku nek kawon ngomong gebung-gebung kepengin rabi ya. Pengen lagi ya iki. Apa arane iku? Tinggal tiga no raja huruf hak juga ngeyel alias kutu rabi. Ila kutiba nalikane den tulis opo hak ala khotamin yang atasnya khotam ya jimat no. Kaya gawin duriku. Wahamala lenggo sopo wong hueng khotam. Khotamin tiga jimat ma'ismil malik. Malaki satan jenenge malaikate sapa malaikate hak ya. Wal iman donga simpenane hak, donga perintahe hak, donga perintah no khadam nama idmat ditulis engko sono carane. Nafa moko manfaati apa khatamhu ing man itu wong apa ne? Wong wek man padha wae ya. Kelak malaikat kudu rabi. Mondok sik. Wong durung wae kok wis gak ngeyel ya. Waklam ngerti o siro annal hak sak temene huruf hak iku idha wakoat fismi nalikane tumi bawa hak fi ismin suryani yang dalam asmane Allah bahasa Syria warobin bahasa Arab. Ini ono asmane Allah bahasa Syria atau bahasa Arab yang ono huruf H-E karena moko ono hukmua apa hukume hak ya yuka dalika kaya mengkono kaya mengkono disini paling penak ini pasti.
sekono tabdili syahwat tabdili temanya sekarang iso maras syahwat sabiduru temau wa idza zaharo nalikane muncul fi wasatil ismi dalam tengah-tengah asmo asmaning Gusti Allah lo sakru harfil ha apa modele huruf ha nek tengah-tengah asmaul husna ana huruf hae kanat mongko ana apa huruf ha iku alal awamil aqwa yo asma sing ana huruf hae nok tengah-tengah ing atase pira-pira wong kang kerja-kerja aqwa iku le kuat kene digawe raja wong sing mergawe supaya kuat mergawe ini waliyadal harfi kudu ikilah huruf ha kholwatun tawi kholwat ya nyepi ngrialati cek mandi jalilatun kang mulya bisyurut ya kelawan syarat-syarate kholwah watilawati dakwah lan maca donga-dongane dubura kuli sholatin diwaca sakwise saben-saben sholat ping pira ping 18 marotan 18 ambalan wainau sak temeneng kelakuan nek saman rialati huruf fa ya dharu katon laka kedui sampean nurun apa sinar ambiyatu kang putih ono sinar putih gemerlapan sapa iku malaikat wayu khotib lan ngomongi apa nur ka ing sampean sampean dijak dikandani kok ditelpon halo halo wayu ahidu kalan janji sapa nur ka ing sampean dijanji sampean butuh apa kok celuk-celuk aku iki fa iza aratana nikane ngarepno sampean amron ing sijining perkara butuh ngene butuh ngono takulu ngucapo sampean cara Jawa ajib nyembah dan ono siro ya khodima harfi ha'e khadami huruf ha' aku njaluk penggaweanmu waf'alan agawe ya siro kada emang kene aku tulung ngono aku butuh ngono butuh ngene ini iso cara Arab gak iso cara Jawa wain arot alam ngarep no siro istighdamal malak ing dati ono khadam malaikat malaikat huruf ha' jenenge sopo malaikat jenenge Tofyail, malaikat Tofyail. Carane kaya apa nek sampean pengen nekakno malaikat Tofyail, faktu nulis sira al harfa ing huruf ha. Ditulis wa dkhulan mlebu sira al khalwat ing tempat kanggo nyepi, tempat sing sepi nang jero kamar sendirian dikancingi. Wa qra lan maca sira al asma ing asmane Allah. Aku lu ngucap wasiro ya harfalah ha'e huruf ha ilama ajabta wa ajabta ilama ajabta wa ajabta apa terus ya wa ajabta ilal malak ila tali Oli kaya enak. Kaya enak. Ilama ujibta kejopo dan jawabi sapa sira. Iku gadok mrene kopo? Wa ujibta lan den tarik sapa sira? Lilal malaki ngono gak kena iku lil malaka piye li al malaku gak kena diwaca tambahi lilal malaki yen maring malaikat nek kapan sing tepak ora jane ya gak ila ya sing pantes ya wau wal malaku tofyail sing pantes tapi gadok tulisane piye maneh sing pantes pas wal malaku ta malaikate jenenge malaikat Tofyail pas name li ku piye gak kena diwaca embo sak karmu dikatakan karang-karang dhewe
Pokok malaikat huruf fa jenenge malaikat Tofiail fayakhdur mongko teko. Sapa malaikat Tofiail wayakhdir nekani Tofiail hajata kebutuhan sira. Engko lak oh sampean direwangi apa? Hadami huruf fa jenenge malaikat Tofiail. Lah dungane wadi utahe kelas sifatu dakwati modele dungane kaya iki lho. Bismillahirrahmanirrahim subhanal halim. Maha suci Gusti Allah kang halim. Kang sirupe mane aris sabar banget di aris. Alamane ngatasi wa aso kang maksiat manduing Allah. Allahumma ya halim. Kono hae kabeh. Hali utai tingkah ingsun sakit muni kuloro Gusti kulo sakit. Wa antau ten jenengan Gusti bi marang hali ali muni ku ngawuri jenengan pun semerap keadaan kulo Gusti. Gusti as'alu nyuwun kulo ka jenengan. Bijahi Muhammad dan demi keagungane Muhammad alaihi salam wa Musa al-Kalim kang den omongi Gusti Allah nabi sing diomongi Gusti Allah langsung hanya Nabi Musa. Kanya Nabi Muhammad perantara malaikat Jibril. Khud mugi ngangkat Nabi hati yang tangan ingsun wan sur mugi nulungin jenengan di ingkulo alaman ngalah nomarang wong. Zola makangani ngoyo mandi ingsun. Wasurif ni lan mugi fi kodo ilhajati. Wasurif mugi noto jenengan wae karena noto jani ing kulo ngatur noto sak piturute fi kondo ilhaja ing dalam menekani kebutuhan kulo kulo sampun toto kudi sampai kebutuhan kulo kasil sedoyo wajah al mungkin dato sakan jani ing kulo nanti akan di Amerika mustar sidan wong kang amre pituduh dolek pitulung dolek pituduh di Amerika kelawan perintah jenengan. Was ifni mungkin nulungi jenengan di engkulo kulo saman tulungi Gusti. Bil kau dilantam pengucap al amali lan kelakuan. Via dasirin dalam ikilah rahasia. Hatta ursarifu saya engko gunakan makna muratnya ya. Sopo ingsun hu ingsir gunakan fima in dalam bauri tukang ngarep no sopo ingsun. Sampai kalau sakit guna no rahasia wawon jenengan Gusti. Haya haya ya ha ini bahasa Syria gak ada makna ini hal maitin bahasa Syria alijin hayahin khotwahin haisin ila hajin hajajin apa bae hajin hawa hawa jiben hawa iku ah kok gak penak ya akhro hawa jitin hawain hawakin wis mbuh kemaknane ngono bahasa Siriane. Bagaimana hasilnya? Kau diwaca fafil halim aku yang dalam saknani kau kudita dan tekani sopo siro cos bang bakal ketekanan kebutuhan sampean butuh apa ya mbu bihaki lo aku mak aku tunggu kok aku fafil hali kau doi tamu kini tekani jadi hajatin kebutuhan kulo kusti kebutuhan kulo sama tekani saknani kau bi haqi khol yamuhan ayo balik mana demi haqi asmat Allah khol yamuhan haya asa-asa iki wasri mungkin nyepetah kenyam bil ijabah kalan dan sembatani wata sarraf fima sarraf tuka wata sarraf mungkin noto yang fima in dalam bahara sarraf tuka noto ingsun kang kok kagus jauh ditoto ta sarraf tu kangkang piye makna ora sing gampang watan sarraf fi ma sarraf tu ka kang nyuwun kula wae dah kok repot kae jenengan gak iso dimaknani
sorofa asli Gusti Allah ditoto gak mungkin yang jaluk ya. Aluha cepet al ajal cepet bi al fila haula wala quwata illa billahil alil azim wal buhur petupane nalikane maca donga roh labah bangsa yang menyan roh labah nama suatu bakaran wal idmar donga simpenane nek merintano hadame takulu ngucap sira padha maneh bahasa siang dama jin dahli jin pak ya salama a'zuma utai apa ngegungakan ma syakna wing tingkai Allah wa azal mulia no ma sultane kekuasaan Allah aji mungkin nyembatan jenis ayyual malayeli mulai katof ya il wafal mungkin agawi saman kada wa kada apa disi dewa kada wa kada mengkini lah mengkini fiyadi sa'in dalam kila mong soal ajal cepet aluha aluha dah habis harfu ta'i wawa dah habis waktunya wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.